sawetara nggone gumbarang pun Kakang Yayi. Injih Kang Mas. Sampun sak wentawis saking kula ngantu-antu rawuh panjenengan. Kaya ngono. Injih Kang Mas. Aku pirang-pirang dina bar wae tinju nglangke ning Karang Pradesan. Pun Kakang kapang banget jare Yayi. Injih Kang Mas. Aku mundhut sliramu ngladeni marang pun Kakang. Sampun dados kewajiban kula Kang Mas. Anggenipun caos lelados dhateng panjenengan. Kaya ngono ya. Musti kaning jagat raya pepuh janing wan wong manis kepiye rasane atimu Yayi? Injih, bungah Kang Mas. Tiku tuwa branta Datan kena Rara rembah kang piniji tansah gawe bingung ladenono mrangpun kaagak tresno tulus
Lampis kowe. Lames kados pundi to, Kang Mas? Nggone ngladeni marang pun Kakang. Ora nganti tekan hati. Krasa aku rembah. Krasa aku rembah. Kang Mas. Tak bolehke kowe. Kang Mas. Aku bakal dikotorke. Kaya ngapa tukane Kanjeng Rama? Yen pirsa perkara iki. Mas Pangeran Sutikna. Sukro. Piye? Arti tak ngendi slira? Ledang sakkanang kiringing kedaton Mataram Kartosura ngiras pantes naliti dhateng prajurit ingkang sami tungguk kemit Pangeran. Leledang kok tekaning kapugeran. Menapa kapugeran menika boten kalebet sak lebeting kedaton Mataram Kartosura Pangeran. Menapa lepatipun? Ora ana luputih. Nanging aku cubiya. Maling kowe. Boten maling. Kula mboten badhe tumindak doro. Kowe yang maling. Pangeran, Dasar anak berandal. Pangeran Sutikna. Anak berandal. Maling. Ibu. Kula ingkang sowan, Ibu.
padha lungguh apa ya kan kira ayu Injih. Sowanipun ngadeg kula wonten Sindirjaya ingsun tampa unjuk aturira amung diprayogake nggonira lega. Injih, sendika. Adipati Semarang. Kula singun. Adipati Semarang kepareng mbawahi Kadipaten Brangwetan. Wiwit saka ing Pamekasan nganti tekaning Surabaya. Piye kabar pawartane? Parang pujuk simbun langkung rumiyin kula ngaturaken sembah mugi Yo, pujuk simbun. ingsun tapa. Kula ingkang tinanggenah Amranata dhateng Adipati. Sedaya para kadang adipati sami sayeksake kapti tansah ngudi dawuh dhateng sinuwun. Syukur.
Iki Adipati Grobogan kowe. Nderek sowan. Piye kabar pawartane? Para munjuk tepat wis papon tenan. Iya. Agen kula. Sedaya para kawula ing kraton tansah ayem-ayem tentrem. Awit sedaya para kawula mboten-mboten ingkang ngujiani ngrasa dalem. Kanjeng. Ngono. Ya, ya, ya. Cahayu garwaku ya. Injih Kanjeng Sinuwun. Lesowan aja nganti gawe kuciwa sebab iki akeh para sentana dalem. Para bupati nayaka saka Brangwetan padha rawuh. Injih, Diprayoga. kasuraken dal. Iya, diprayogake nggonmu lenggah. Sih. Dimas Buger Ijih sabdu pangandiku dalem Kang. isih bergas lan bagus. Ijih pangestu dalem Kang Mas. Iya. Dimas Buger. Ijih. Pun Kakang mundhut priksa perkara para sentana dalem. Sentana dalem sakukuban ing kraton Mataram Kartosura. Piye? Ijih. Kepareng matur Kanjeng Sunan. Iya. Rening kula minangkani sedaya dawuh pangandikanipun Kanjeng Sunan Amangkural Am. Ya, ya, ya. Sedaya sampun kula tindakaken kanthi mboten ngujiwani. Ya, ya. Syukur-syukur pinakisen. Ijih. Dimas Pikiran Buger Ijih lan sabdu Patih pangandiku dalem. Sindurja. Lumeber kabeh para kadang adipati. Nggih. Gadining pasowanan ing dina iki Mataram Kartosura bakal arep misuda marang putraning Sun supaya Pangeran Sutikna iki. Pangeran Sutikna ing mengko supaya jumejer utawa ngadeg ana ratu ana ing Mataram Kartosura. Injih. Piye? Wawasanmu piye? Mrai kula menika mila sampun panci-wancinipun. Iya. Menawi dalan boten enggal jumenengaken jeng Pangeran Sutikna minangka Pangeran Dipati Anom. Jur, mengko tembene arek kepiye? Rak ngono. Lah injih. Para munjuk sinuwun Piye? bila Dipati sinuwun Semarang. badhe amisuda pining Pangeran Dipati Anom kalian Raden Sutikna menika mbok inggih kapenggalih kanthi lebet sinuwun. Terus piye iso aturmu? Amargi sinuwun jeng Pangeran Sutikna punika putra ingkang mijil boten saking garwa prameswari sinuwun. Lerake aturira ingsun bisa nampa. Ning iki panguwasaning ratu ing Kartosura. Sira ning Kartosura kerak ning Ngayom. Cukup. Dimas Buger. Injih. kula. Ben sira piye? Menawi saking pemanggihku Iya. menika sampun satrep. Rening putra dalem menika sampun akhir diwasa. Sampun wancinipun jumeneng Pangeran Dipati Anem wonten ing Toh saiki Sutikna ya dadi mantunira. Injih. Kan ora bakal kriya kraton ing Kartosura mengko tumiba ning anak putune aku lan Dimas Pangeran Buger. Injih, menika leres pangandiku dalem. Keparung matur Piye? Kanjeng Sinuwun. Iya. Pamanggih kula sarujuk kalian menika. Napa dipun sampun raosaken saestu? Ingkang Terus? dipun ngendikaken menika. Kudune pun Kakang ngendika iki kudu nganggo kawicaksanan ngono. Leres. Iki wis ngagem kawicaksanan Yayi. Kanjeng Sinuwun. Kula jejere garwa ampean. Kula namung gadahi pamemut. Pangeman lan pangemut. Nggih, Iya. mbok menawi saged monggo dipun raosaken ingkang saestu. Sampun leres napa dereng? Samangke mboten dados
rebat leres ngoten lho Kang. Ya. Sindreja, Iji. pirang-pirang werna iki ya mungging sira piye? Jo, piye Jo iki njur piye Jo? Menawi penggalih kula. Ye. Namung derek ngendika dalem ingkang rikala wau. Oh, Nandalem badhe njumenengaken Jeng Pangeran Sutikna. Nggih. Kula menika ingkang sarujuk panjenengan. awit iki saka panguwasaning Ratu ing Kartosura. Iji. Sutikna, Paring dawuh Rama susunan. wis siaga. Yen dina iki sira sun wisuda minangka Pangeran Dipati Anom. Kula namung sendika ngestokaken dawuh Rama. Ya, syukur. Netepi darmaning satriya. Nalinji. Sira ora kena badal marang parentahing ratu. Dadi besok yen sira dadi ratu, kawulanira Kadang Sentana uga ora kena badal marang sekabing ratu. Sendika ngestokaken dawuh Rama. Sindreja, Iji. dawuhna marang abdi pangalangan. Suwana gending supaya ngayati anggonku bakal misuda Pangeran Sutikna. Iji. Sendika. Kebo Gira. Pangeran Sutikna kaseksen para bupati Nayaka lan para kadang Sentana dalem abdi dalem Mataram Kartosura yen sira dina iki sun wisada Pangeran Adipati Anom calon ratu ing Kartosura. Sendika ngestokaken dawuh. Pratandha Pralampita Pukaraseng. Tak keparangake bodol biawarana marang kabeh para tamtama. Patih Sindreja. Dawuh ingsun kaya wis cukup Patih Sindreja. Iji. Borong bodoling pasewanan. Iji. Semonggo kula dherekaken. Ingkang atus-atus. Para Punggawa lan Sentana ingkang padha marang sowan rasa dalem ingkang sinuwun. Kepareng dalem ingkang sinuwun dawuh pisowanan bodol. Sendika Diajeng garwanipun Kakang Diajeng. Inggih kula, Kang Mas. Lan kuwi inggih putraku Surya Kesuma. Wonten dalem
Kocok. Nalika semono aku sowan ana ing Kang Mas Amangkurat Atma. Nanging ana ing pasowanan mang pun Rama rumangsa dikiwakake amarga ana jumenengan Adipati Anom ora liya kang dijumenengake iya Pangeran Sutikna. Menawa saka iguh pamrayogamu kepiye Diarjo? Punten dalem sewu Kang Mas. Iya. Menawi pamanggih kula sarujuk kemawon awit Rara Rembah menika lak inggih putra dalem. Ingkang mangka putra lembah menika lak inggih garwanipun Jeng Pangeran Sutikna to Kang Mas. Iya. Aku uga rumangsa seneng. Inggih. Jalaran putraku uga bakal mulya ing Inggih. Kartosura. Nanging sing tak kuwatirake Kados pundi Kang Mas? Rara Rembah ing tembene kuwi bisa leladi marang kakunge apa minangka garwa Prameswari ing Kartosura Diarjo. Inggih Kang Mas. Mugi-mugi kemawon Iya. Rara Rembah kleresan anggenipun ngabdi wonten ing Kartosura dados garwanipun Pangeran Sutikna Kang Kula Mas. sowan paman. Diajeng ana ta. Kene-kene ngene. Sungkem kula mugi kunjuk paman Pangeran Puger. Injih. Kula tampi dawah sesami-sami. Sakderengipun kula matur dhateng panjenengan badhe nyuwun prisa. Menapa panjenengan sowan wonten ing kapugeran saking Batos piyambak menapa wonten perkawis sanes Kanjeng Pangeran? Lebat nyun agunging pangapunten paman. Injih. Sowan kula saking kula piyambak paman. Boten wonten utusan saking panjenenganipun Rama Sri Susuhunan Amangkurat Admiral paman. Injih. Matur nuwun sanget. Bibi Injih ingkang Jeng putra Pangeran. ngaturaken sungkem Bibi. Injih kula tampi Jeng Pangeran. Wong puja pangestunipun kula kemawon dipun tampi Jeng Naliji Pangeran. Bibi. Kula tampi Bibi. Kang Mas Pangeran Sutikna. Ngaturaken kawilujengan menggerhawu panjenengan Kang Mas. Oleh pamujini Dimas Surya Kesuma. Tekah kurana alangan sawijapa Dimas. Nggih. Kanjeng Pangeran Dipati Anom. Naliji paman. Sak sampunipun panjenengan lenggah kanthi bayugi. Lajeng menapa ingkang badhe dipun aturaken dhateng kula, Nak Mas? Wonten perkawis ingkang kedah kula matur dhateng paman Pangeran Puger. Injih. Injih mboten dados menapa monggo panjenengan klatri waluka dhateng kula, Kang. Injih perkawis kula kalian diajeng Rara Rembah. Rara Rembah kenging menapa? Rara Rembah ing rikanggahan punika badhe kula kunduraken paman. Kang Mas. Ger putraku Rara Rembah. Injih paring dawuh Rama. Apa kurang anggun meleladi marang Kanjeng Pangeran Sutikna? Kados mboten kirang-kirang anggen kula caos lados dhateng Kang Mas Pangeran Sutikna Rama. Rembah lepat. Lepatipun menapa Kanjeng? Rembah anggenipun lados dhateng kula. Lewa-lewa paman. Injih.
Mboten ngantos dumugi wong manah. Kula kraos paman. Kraos. Punten dalem sewu Kanjeng Pangeran Dipatihana. Rening lembah menika putra kula. Sampun boten dipun kersakaken mapan wonten ing Kartosura. Sinaosa kados pundi kemawon. Roro Rembah menika tetep anak kula inggih yoga kula. Lan iji. Menawi sampun boten dipun kersakaken. Kula boten dados menapa Kanjeng Pangeran. Lembah menika sampun ngrumaosi bilih namung boboting tiyang ingkang asor derajatipun, kalenggahanipun. Rening panjenengan menika sampun dados Pangeran Dipatihana wonten ing Kraton Kartosura. Kula nglenggana, Pak. Kakang Pangeran Sutikno, menapa sampun dipun penggalih? Jangan jika ngunduraken Kang Mbok Rembah wonten ing pageberan menika. Dimas Surya Kusuma. Sing ngerti mung pojok ing atiku. Yen Rembah isih nyingetake ana sakjroning ati. Wong liya sak liyane aku Surya Kusuma. Sampun dilarah ingkang saestu. Ngendika panjenengan gagat polatan kang bisa nyawijekake atiku yen diajeng Roro Rembah tumindak sing ora bener. samenika cetha. Bilih panjenengan Pangeran Sutikno saestu satriya ingkang aja kladuk wani kurang keduga Dimas. Aja kladuk wani kurang keduga paman cekap Kartosura. Ing kapegeran paman. Dari Joko. Rembah. Tadah tetuko dalem, Romo. Sliramu ora usah ngumun. Wis nggih. Kudu nampa kahanan kang apa kang dumadi ning ngersane. Senadyan kowe wis dikersakake karo Kanjeng Pangeran Sutikno. Kowe isih duwe wong tuwa. Yo ibumu lan aku. Iji. Ora usah sungkan. Ayo. Tak larem ana ing sanggan pamuja. Dawuh Kang Mas. Putramu Sukra nyang endi? Punten dalem sewu Kang Mas. Semanten ugi kula wiwit kala wau mboten mangertos wonten pundi pun Sukra. Mbok menawi nembe wonten pepengkeran Kang Mas. Iki rak ngono to, Nyi. Nembe wae Kartosura ngaranake pesta gedhe-gedhenan. Enjih. Merga jumenengake
Dipati Arnom marang Pangeran Sutikna. Enjeh lajeng. Samarga nek Sukra nganti dolan tekan Kartosura kono mengko nganti klera-kleru rak gawe susah wong tuwa to. Kula pitados. Pun Sukra mboten badhe tindak mriku. Mboten badhe sowan wonten Kartosura. Awit sedaya menika kula ingkang sampun maturi lan Sukra sagah mboten badhe sowan wonten Kartosura, Kang Mas. Lah iya pancen. Mergo yen ora jenengan ki ora ana sing digugu dening Sukra. Mula masa borong anggonmu momong marang putramu Sukra. Wonten dalem sewu, Kang Mas. Kula nggono. Kalepatan kula ingkang sampun kawuri. Sukra sampun sowan. Iya. Kowe mentas saka ngendi, Sukra? Iya. Gusti Patih Sindurjo. Nembe kemawon kula leledang wonten sak kanangkiringing kedaton Mataram Kartosura. Sukra. Inggih, Ibu. Mas Patih Sindurjo ki Sudarmamu. Kok matur ndara to? Mboten, Ibu. Banjur lupute ibu apa? Gusti Patih Sindurjo. Apa nggih? Ibu. Gusti Patih Sindurjo Dede Sudarma kula. Dede, Ibu. Awit wonten tiyang ingkang mastani bilih Sukra menika anak brandal. Temtu kemawon ingkang lenggah wonten ing kepatihan menika. Boten. Gusti Patih Sindurjo minangka Sentara Praja. Sapa Sukra? Kang Mas. Awit tumindak kula ingkang sampun kawuri. Wis. Ora usah sira menggalih perkara sing kepungkur. Sukra. Inggih. Paring pangandiku. Yen sira nduwa aku iki dudu Sudarmamu. Karepmu arep kepiye, Sukra? Ingkang sepisan kula nyuwun genging samudra paksami ingkang sak kalangkung lebet. Mbok menawi anggen kula mapan wonten ing kepatihan Mataram Kartosura menika, solah bawa kula boten dados renaning penggalih Gusti Patih Sindurjo. Dene ingkang kaping kalih Gusti, kula nyadang dawuh estunipun bapak kula menika sinten? Kang Mas Sindurjo. Pitakonmu nyocok atiku.
Satemah aku ora bangga apa-apa, Sukro. Lan ngerti ya, Sukro. Ana piagung luhur kang luwih pirsa. Sapa kowe? Sapa Sudar? Iya. Sinten Gusti Patih ingkang saged paring dawuh, paring pangandika babagan tiyang ingkang ngukir jiwa raga kula. Eyangmu Panembahan Rama ing Kajolan, Sukro. Eyang Panembahan Rama. Yen ngaten, kula nyuwun pamit. Kula badhe sowan wonten ngasanipun Eyang Panembahan Rama ing Kajolan. Badhe piterang sinten Sudarma kula ingkang saknyatanipun. Sukro. Ngati-ati Iki, Ibu, kula nyuwun pamit, Ibu. Sing hati-hati nggih. Pangestune Ibu banyu milih. Ibu. Gusti Patih, kula nyuwun pamit, Gusti. Putramu Sukro. Pemenawi sampun titih wancinipun Sukro mangertos, Kang Mas. Yo. Aku lan siramu bisane nyuwun. Muga-muga apa sing dijaga dening Sukro. Kasembatan. Kang Mas. Tak derek. Monggo, Kang Mas. Adi-adimu kabeh. Nggih, Kang Mas. Dislanti, Sawetara. Do sing sabar. Kakang Kreng Garing Song. Inggih. Kula Kreng Mawarni. Nggih. Kreng Nabah kowe. Nggih. Kreng Galing Song. kula Panembahan. Sakwise kowe tumeka ing Kajolan. Adiku banjur kaya dene kesiram banyu wayu seminggu. Makces. Mulane wiwit mau esuk plenjak muni ganter. Aku jan nganti sebel. Tak gusah ben karepe meneng muni meneh. Malah sing muni ora manuk plenjak. Manukku dhewe nganti melu muni. Jebul arep ana tamu agung to. Pesi ingkang wonten pangeran menika. Kelangenanku. Oh, nggih. Namung ngaturaken sungkem kula kunjuk dumateng Kajeng Panembahan. Ya. Ndak tampa. Nggih. Ya mung puja lan pangestune wong tuwa wae genti tampani.
Kula cancang pucing weni mudya ndadosaken jimat kula panembani. Kraing Kalingsa. Kula Kraing Mawarni apa dene Kraing Naba? Kula Kanjeng. Saben-saben aku kuwi pinanggih karo panjenengan. Iki lak njur dadi aku kelingan dina sing wis kawuri. Nalika semono Trunajaya isih sugih. Wah. Saben-saben aku ketemu kowe atiku njur keronto-ronto kelingan jamane Trunajaya. Wah. mila ngaten. Panjenengan. Kula menika badhe wangsul dhateng Kasultanan Guwa menika tasih dereng mentolo. Ya, Mila kula mesagrah wonten ing Matemung nanging bingunging manah kula. Lajeng kula menika badhe sabiyantu dhateng sinten sakmenika? Kraing Kalingsa. Kula aja kok anggap aku ki kaya dene jalma limpat seprapatan. Ning aku ngerti kowe tumeka ing kajoran iki mesti duwe kekarepan sing luhur. Kowe mesti ngeman bumi Nuswantara. Leres Aja nganti dikuasani dening wong-wong kulit putih. Nah, Kompeni Walanda sing saiki pidak jempol marang susunan Amangkurat Admiral ing Mataram Kartos. Lak ngono to? menika ingkang dados penggalih kula. Saksampunipun sembahan kula Raden Trunajaya. Kula lajeng bingung badhe mbantu sinten kula. Napa tasih wonten balanipun Panembahan? Kraing Kalingsa, Kula kowe aja kuwatir. Aja cilik ati. Sak pungkure sak patine Trunajaya kowe bakal dukul pirang-pirang Trunajaya. lajeng sinten Panembahan? Amarga kabeh kawula ing Mataram Kartarasura saiki wis bisa ngrasakake ingkang suwun susunan Amangkurat Admiral nggone darbe panguwasa ketok banget pengisi. Ketok banget nggone sewenang-wenang. Mongko Kalingsa, Kula sejatining panguwasa mono peparingan Gusti Ngakara jagat leres sing kudu bisa mbabar adil lan gawe kerta raharjaning kawula. Satemah kawula bisa tentrem lan ayem nggone padha mangun beberankan aku. Nangingan manungsa kadunungan panguwasa banjur tumindak sakarepe dhewe. Mung bakal ngudi kamulyaning diri pribadi. Ora bisa ngendhaleni satemah bakal tumindak adigung adigunu. Sapa sira sapa ingsun? Satemah kabeh para kawula bakal melu nandhang cilaka. Mula ing perkara iki Kalingsa, kula sira aja nganti begating kapraitna. Mulai bebarengan diwiwiti yen ora saka aku lan kowe banjur sapa? Ang sinten ingkang kula badhe Kula ingkang sowan, Mbah. Kalingsa, kula Kraing Naba lan Kraing Mawarni. Ditepungki. Pawongkan kan lagi teko iki sira mesti ora ngerti. dereng mangertos. Sakgurunge sira tak jarwani
Sapa sak tenane pawongan kang lagi prapta iki mangerti. Ing arep kowe takon yen kowe kepengin jejegake lan kepengin utuing bumi Nuswantara. Menika sampun dados tekadipun kula lan adi-adi kula. Sing bakal sabiyantu lan sapa sing dadi rewangmu ora ana liya yaiku Sukra. Sukra. Kalengso. Sawise aku ngandhakake sing dadi kanca kancamu iki Sukra kok njur mak plenggong, Sukra menika sinten, Panembahan? Sukra kuwi ya iki. Iki kang jeneng Sukra. Nek ketoke bocahe ora sepira dedeg piatek. Lha nggih. Ning kasektene ngungkuli bapakne ya wong atuane. Paribasal sekti tanpa jikendel tanpa rewang, jotos tanpa tangan jejak tanpa sedong mebur tanpa lar. Lajeng Pangeran Sukra menika putranipun sinten, Panembahan? Sukra kuwi. Sing anak-anak Sukra kuwi treng kesumur mesing madu. Sing nalika semono wis tau bedah kraton ing Kartos. Yaiku Trunajaya. Pangeran Trunajaya. Mbah. Piye, Kang Mas? Lah kok simbah Panembahan Rama Kepasang Yogya. Nggih. ngendika bilih kula menika anakipun Raden Trunajaya. Mbah, kondang yang kathah Raden Trunajaya ingkang nalika semanten reriwang dhateng Sunan Amangkurat Amral bedah Praja Mataram nyingkiraken Kanjeng Sunan Amangkurat Agung ingkang nalika semanten jumeneng wonten ing Mataram Pleret. Kula ngertos kondangipun Trunajaya. Mbah, menapa leres bilih sedanipun Raden Trunajaya menika dipun krenah mboten kados dene sedanipun perwira. Nggih putuku. Menapa leres, Mbah? Syukur. Mbok menawa tekan titilan mangsane Gusti Ngakar Jagat mbukak wewadhe iki. Bener apa sing dadi kandhangmu? Syukur. Mbah, sinten tiyangipun ingkang mentala menawi tiyang ingkang ngukir jiwa raganipun dipun krenah ngantos kados dene mejahi buron wana, Mbah. Kula mboten trimah. Kula mboten trimah, Mbah. Syukur. Sawise kowe ngerti nek bapakmu kuwi Trunajaya. Ya wong sing wis tau sabela marang susunan Amangkurat Admira. Ning perkara kuwi ora dadi gawe malah kosok balik. Mula sakwise kowe wis ngerti nek wong atuwamu kuwi wong sing wis tau bedah kraton ing Kartos. Ning malah kepara kosok balik. Sing kudune nampa ganjaran ning malah dipitenah senggo tekan patine. Raden Sukra. Menika seksinipun kula. Kula dugi semriki. Dados sakit manah kula. Kaliyan Kanjeng Sinuwun Amangkurat Admira. Amargi menapa? Ingkang Rama menika ingkang kula dhelekaken, ingkang kula bela. Malah dipun klenah, kula dipun kiwakaken. Sakmenika kula mapan wonten ing alas Madmungkit. Nggih, Mbah. Ingkang baken piye Syukur. Sak sampunipun kula mangertos bilih bapak kula menika Raden Trunajaya. Kula badhe males
awit sedanipun bapak kula, Mbah. Kula nyuwun pamrayoginipun simbah Panembahan Rama. Lo ingkang badhe bantu. Kantos pun ndanggen kula badhe wani dhateng Ratu Mataram Kartosuro, Mbah. Syukur. Nggih. Iki kepasang yogya. Ana sowane kabeh para kraeng ing kasultanan. Iki wis nyawiji tekati. Yen kepingin bakal mbrasta sukertaning negara sing bakal ngejeki bumi ing Nuswata. Ngono, Sukra. Yen pancen kowe wis tekad wis gembleng. Mula kowe tak dawuhi ana ing Mataram Kartosuro. Putrane Gawe onar Raden Trunajaya. ana ing Kartosuro. Mengko yen ana apa-apane eyang sing bakal tumindak. Menika inggih kula antu-antu, Mbah. Nyuwun pamit, Mbah. Sukra. Sakwise kowe ncat saka ing Katsura. Adiku Ratiku. Yo. Sukra sinajan aku wis tuwa. Paribasan yen ora dicuwak aku ora jejeg ning kepiye wae. Yen ana dukane susunan Amangkat Admiral, aku sing bakal dadi. Mulai ngono, Pados pundi Kanjeng? Kraeng Galingsong, Kula ayo bebarengan. monggo. Bebarengan awat-awati putuku Sukra anggone bakal gawe onar ana ing Kartonegara. Sasampunipun menika kula mangertos bilih Raden Sukra menika putranipun sembahan kula Raden Trunajaya. Dadi kula sedaya mati, sedaya mati. Ayo, dadi kula bantu. monggo aja kesuwen. Ayo, monggo. Malah dadi ngene. Aku ora takut. Diajeng Rara Rembah. Apa sakwetara anggone diajeng Rara Rembah ngenteni praptaku diajeng. Kaya wis suwe banget. Sing dadi atiku diajeng. Pun kakang kasembadan mlebu ana ing Pamardi Putri. Kapugeran kene kuwi mesti wae nganggo cara. Umpama ora yen nganti kedunungan perjurit. Mengko pun kakang rak yo malah dadilan cilakane to. Lah ya kuwi lho sing marake aku deg-degan lho Kakang. Mengko nek nganti konangan terus kepiye ngono lho. Najan to kepiye wae diajeng Rara Rembah iki isih minangka garwane Jeng Pangeran Sutikna. Piye Tenang to diajeng? Kakang ora konangan sapa-sapa to Kakang. Ora, pitaya marang aku diajeng. Kakang. Diajeng Rara Rembah piye? Kaya ngene lho Kakang. Tresnaku marang Kakang Sukra kuwi lho. Direwangi kaya ngene ming awake dhewe iki iso ketemu Kakang. Rara Rembah sing kok kandhakake iki apa mung tumiba ana ing lati apa mijil saka telenging ati diajeng? Saka atiku Kakang. Lahir tulusing batin. Nanging pun Kakang durung pitaya. Kok ora percaya kepiye lho Kakang? Sukra iki sapa to? Sukra iki sapa? Beda karo garwane diajeng Rara Rembah. Jeng Pangeran Sutikna, Pangeran Pati kang besok bakal nglintir ke Prabu Dalem jeng Sunan Amangkat Amral ing Mataram Kartosuro. Kakang Sukra.
Diajeng Rembah piye? Jenenge tresna kuwi ora mawas derajat lan pangkat, Kakang. Apa maneh kalungguhan. Tresna kuwi saka ati, sambungane jiwa kang lembut, Kakang. Ayu tenan sliramu Rembah. Rembah, Piye, Kakang? umpama ndak ibaratake akeh widodari kang padha tumurun, padha leladi marang aku. Nanging Diajeng, siji wae ora ana kang bisa ngrangkeh bangkiting ati lanangku. Kejaba mustikaning jagat ing kapugeran kene Diajeng. Kandhane Kakang Sukra kuwi iso tak ugemi nganti tekan kapan wae, Kakang. Rembah, iki pratelane atiku kang tumuju marang sliramu. Kekaraning wong krama Kakang. Aku nganti ora bisa kandha apa-apa, Kakang. dawa ngayu amrak ati. Kakang. Sineksenan ing ramatan. Tresna iki ya mung kanggo Kakang Sukra. Goma biar lintang men perkaton panjer wengi. Diajeng Rara Rembah, Piye, Kakang? mangerti yo. Saben-saben pun Kakang ledan nganti temeka tebis wiringing negara Mataram. Nganti temeka ing ing samudra kang sisih kidul. Pun Kakang nyawang garising cakrawala kang tanpa winates. Kang katon kagawang-gawang aneng netranipun Kakang ya mung wayanganmu kang endah pindho hapsari kang ejawantah. Semono uga aku lho, Kakang. Rembah, Piye, Kakang? pun Kakang urung bisa ngrasakake tulusing katresnane marang pun Kakang. Coba to, kaya ngopo Diajeng? Kaya ngene iki lho, Kakang. Diajeng Rembah, Piye lho, Kakang? pun Kakang durung pitaya. Oh. Dawa ngayu malah Kakang Sukra ki sih padha kaya saiki. Paribasan jenang ora bisa kumpul, ora bisa
aja lali. Bakal ngumun perkara apa? Perkarane awake dhewe iki wis siji, Kakang. Ayo Rembah, aku yo mung kepengin ngladeni pira. Ya mung Kakang Sukur. Ora ana liyane, Kakang. semono uga pun Kakang Rembah. Luwung ora bisa nyawang pletek ing sing lamun to pun Kakang ora bisa sesandingan andon karon sik lawan wanita kang banget tak tresnani. Yo sekar kang agem mekar ing kapugeran. Amadno. Wanita cecengilan. Tumindak mula merah. Bandingake Pangeran Sutikna marang anak brandal. Nuwun sewu, Kang Mas. Panjenengan ampun ngendika ingkang kados ngaten. Menika nyocok manah. Bela kowe. Tumindak murah bener. Senajan to kita kundurake ana ing kabugeran. Nanging kowe garwane Pangeran Pati ing Mataram Surakarta. Nanging panjenengan sampun masrahaken dumateng tiyang sepuh kula, Kang Mas. Yen aku wis masrahake, banjur kowe tumindak lemeran, kowe tumindak sedeng. Kanjeng Pangeran Sutikna Raja Putra Nalindra ing Mataram Kartoswara. Nalika wonten ing regol kasatriyan panjenengan ngendika dhateng kula ngantos nyocok dhateng manah kula. Nyocok rasamu. Nggih, kowe nyocok rasaku. Nggih pun nyocok. Yen ora gelem dijiwit aja sok jiwit. Kersanipun wiwit biyen kono sesambungan marang Roro Rembah. Roro Rembah ora tekan nati nggone ngladeni marang aku. Mergo ngladeni karo anak brandal, anak kecu, anak maling. Pangeran Sutikna najan to Pangeran Sutikna putra ratu, calon ratu. Nanging ing papan kene Sukra bakal labuh marang katresnan. Bakal labuh marang katresnan. Rembah ora tresna karo Sutikna. Aku mbela marang Mataram ora babagan katresnan. Sambung rapete paman peringan puger marang Kanjeng Rama. Susunan Amangkurat Admiral. Ya ning kene iki watese ing kapugeran. Watese ing kapugeran marang Mataram Kartoswara. Kowe sing bakal nentokake. Aja mung kagian gunung kang tanpa gunung. Ayo tanding ngono Sukra. Yo. Sutekno, Pangeran Sutekno. Sutekno
Sutekno, Sambato, lan Titenono. Besok Mataram bakal ono Ratu Cacat. Ratu Cacat licik kowe. Iya kowe Rembah. Bakal dadi aturana rasa dalem ingkang sirun susuhan Amangkurat Admiral. Aduh, Rama. Kusumastra cerem ning krepala Rama. Kencetku. Kencetku. Rama. Rama, Sutekno tatu didamel Rama. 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 Pendopo kraton Kartosura ketingangan. Para kadang sentana ora padha sowan. Ya pancen tenane mono dina iki Dede dina pasowan. Pinjer leres kas. Iki para kadang bupati Brang. Nggih, kula sipun. Piye? Sakwise ingsun mini suda Pangeran Dipati Anom karo Pangeran Sutekno. Parep mujud sipun. Iya. Kula sumerpi Nayaka Praja sedaya sami nyengkuyung dawuh dalem sipun. Leres dayaturipun. Iya, iya. Jane kula mangertos kawontenanipun negari menika tansaya mbok menawa nggih akeh wong ora padha sarujuk. Nggih, nggih. Ning mekaten. Ingsun netepi minangka jejering ratu ing Kraton Kartosura sing panjen kudu kaya ngono. Nggih. Lho. Sapa kae? Kula kang sowan kok. Sapa iki? Putramu Sutekno iki. Sembah sungkem kula. Mugi kunjuk. Iya, ana apa Sutekno? Lepat nyuwun pangapunten. Iya, iya, iya. Kok tatu gegaman? Piye? Piye? Kala wau. Heeh. Kula ngunduraken. Diajeng Rara Rembah ing kapugeran Rama. Rembah dikundurake ning pageran. Sutekno, paring dawuh. Sira ora ngerti. Rembah karo sira iki minangka kekuatan talining kekadangan antarane aku karo Dimas Pangeran Pugriya wong murat mertuan. Sira kok ora matur luwih sik ana apa, nggih? Aten. Jatosipun. Diajeng Rara Rembah tumindak sedeng. Rembah sedeng. Nah niki. Menika bukti nyatanipun. Terus diajeng Rara Rembah tumindak sedeng kaliyan Sukra. Sukra. Lajeng kula dipun tamani dedamel kaliyan Sukra. Ila cilaka. Prambek. Benderamu Pangeran Sutekno digawa ana ing panti wisata. Nggih, sedika.
Ibu. Romo. Iya, iya. Nyuwun pamit. Yai, Kula kasinuwun. ingsun kepengin sowane Kakang Patih Sindurjo. Sedika sinuwun. Ya iki sing jenenge Ratu bakal ngagem kawicaksan tunggu. Lenggahipun kan? Jo, sungguh kene Jo. Sindurjo. Kula sinuwun. Ingsun wis priksa Jo. Nek sira bakal wani karo ratu ing Kartasura Jo. Babar pisan boten sinuwun. Sira sun timbali kok ndadak nganggo lenggah nglecet. Sira iki patih Jo. Patih badan wakiling ratu. Sing kudune bisa ngayami lan ngayami kabeh para kawula. Ning kok kaya ngono, Jo. Meleset pangangananganku. Penggale ingsun kleru, Jo. Jebul sira wani karo Ratu Kartasura, sira wis ngurung jago wiring kuning kanggo ngembari Ratu Kartasura ngono apa? Lahir batos kula mboten sinuwun. Kula tetep setya suhu kalian Kanjeng Sinuhun Ramangkala. Nek sira kepengin dadi ratu lungguh, Jo. Lungguh minangka ratu, Jo. Mboten sinuhun. Mboten sinuhun. Lepat nyuwun papunten. Sira wis priksa. Piye tumindake anakmu Sukra? Piye tumindake anakmu Sukra? Kula mboten mangertos. Ora ngerti apa pira-pira weruh. Saestu mboten mangertos. Sindurjo. Inggih. Ingsun ngersakake sesuk putramu Sukra diadepake nang ngarsaning ingsun. Anak kula Sukra. Iya. Sedika sinuwun. Den tumandang aja wedi-wedi. Penaming sira munjuk karo Yai Pangeran Puger. Yai Pangeran Puger supaya ngadep. Dina iki wektu iki. Sampe siko. Nyuwun pamit. Sowan. Ana. Lakon ing Kartasura. Mbok menawa ingsun iki kurang dipercaya kabeh para kawula. Boten Kang. Mriko sampun Mas Pangeran Puger. Tak aturi rada maju. Injih. Karep ben cetha lan wijang gawe pun kakang marang Cina, Mas Pangeran Puger. Injih. Piye? Kananing pakuburan piye? Injih. Kawontenan wonten ing paugeran. Meniku ayem toto titi tentrem. Sini. Dadi papanmu ora ana wah-wahan. Injih. Kapugeran ora ana apa-apa. Injih. Sira Sendawi Sowan iki wis priksa. Mboten. Sini.
Rembah saiki wis ora dadi mantune ingsun. Ije. Awit Rembah wani karo Ratu ing Kartosura. Mula Dimas Pangeran Guger. Adegipun Kakang iki minangka Ratu ing Kartosura. Sing mburinipun Kakang iki kompeni Walanda. Siraja wani-wani. Punten dalem sewu Kang Ya, Mas. piye? Sinaosa kraton ing Kartosura menika. Sampun manunggal dhateng kumpen. Ya. Nanging Pangeran Puger mboten gigrik. Amargi Walandi menika sanes simo ingkang gagah. Yai Puger. Iji. Cekak wose sesuk-esuk ingsun ngarepake yen putranipun putramu si Rembah sowan ning Kraton Kartosura. Iji, setika wis tak kandhani. Ora kadang bupati kabeh. Nggih. Kula siwun. Para siaga tata-tata. Sing rapet aja nganti ora kerjaling ing Kraton Kartosura. Wis sampun setika. Monggo kula derah. kadang-kadang saking Kesultanan Goa. Iya, Raden. Aku apa dene kraing-kraing sok. Iku ora mentolo. Oncatmu saka ing Kajoran. Nalika semono suruh tak utus supaya golek onar ana ing Kartosura. Njur kepiye saiki? Mbah, dawuhipun simbah Panembahan Rama sampun kula tindakaken. Kula sampun kasembadan lebet wonten ing Pamardi Putri Kapugeran. Kula sampun pinanggih kalian gantilaning manah kula ninggih diajeng Rara Rembah. Menika dadosaken dukaning Kanjeng Pangeran Sutekna. Ning kula wani, Mbah. Kula wani dhateng Pangeran Sutekna. Bagus syukur. Yen kowe wani marang Sutekna, iki sing dadi pangarep-arepe wong tuwa. Yen ana apa-apane wong-wong ing Mataram, dudu sapa-sapa ning aku. Aku sing bakal ngadepi syukur. Nggih, sinaosa sakmangke kula dados pesakitan wonten ing Mataram Kartosura, nanging sampun marem, Mbah. Sampun marem. Kula sampun saged ndamel cacating jeng Pangeran Sutekna. Syukur. Nggih. Nek ngono iki wis cetha banget. Nggonmu gawe onar iki mesti wis kadenengan dening wong-wong ing Mataram. Sak balimu iki mesti dioyak-oyak dening wong-wong ing Mataram. Sak menika kula dados buroning negari, Mbah. Ampun kuwatir, Yer. Wonten kula ampun kuwatir. Nggih. Mangke kula adepene wong. Inggih, Karaeng. Nggih. Lajeng pamreginipun simbah Panembahan kados pundi? Nek ngono syukur. Nek ngono iki kowe wis dibujung dening wong-wong ing Mataram. Inggih. Inggih Panembahan. Loh kabeh para kareng-kareng. Nggih. Kowe padha sing sithik ati-ati. Nan inggih. Iki wurung tan wurung aku lan kowe bakal nganake peperangan sing ora dipun adepi. Diadepi. Nggih. Ayo. Diadepi. Diadepi nganti peceng dodo uteng lu. Sijan-jan awake dadi deking pengamun-amun. Iki wis dadi tekad lan gembleng atiku lan kowe. Nggih. Monggo. Monggo sakmenika ngeten. Menawi wonten prajurit ingkang ngoyak-oyak kalian angger
Sukro, mangke dipun adepi. Yen Dipun ngono, Sukro, adepi. ayo. Waktu dina iki diwiwiti kecapran yang Mataram. Sedika, Pak. Monggo. Ayo. Wong-wong Mataram. Mandek. Oh. Yen kena tali iki, kowe aja barang amu ning alun-alun iki. Wong-wong Mataram Kartosuro iki ora mikir naware. Bumi Nuswantara nggo jag-jagang wong-wong kulit putih. Mula kraing-kraing kabeh ora nrimakake. Sing baku sakwadya balamu kudu bali. Ora bisa. Ayo tentono. Prajurit kajuran wis padha mundur. Dadi atur untuk nesane Kang Sinuwun. Sidurjo. Kula sinuwun. Wis ngadep. Samekta gadi Sidurjo. Tatanan penggalihmu timen aja nganti tumpang suh. Sinuwun. Piye? Kandhe andhap asoring Wardaya kula. Ya. Kula nyuwunaken pangapunten lepatipun anak kula Sukra sinuwun. Wajib. Wong tuwa yen anak luput njaluk ngapura ki wajib. Ya. Ingsun traju. Matur sewu sembah nuwun. Ya. Semanten ugi kula Kang Mas. Uger piye? Rening kula menika tasih kalebet punggawa wonten ing Kraton Kartosuro. Ora mung punggawa, sira iki Sentana. Injih. Kula ugi nyuwunaken pangapunten dhateng yoga kula pun ya Rara Rembah. Leraking aturira ingsun wis nanggapi. Injih. Kabeh kadang bupati. Kula Nayaka Patmanca kabeh. nggih. Sentana dalem ing Kraton Kartosuro. Injih. Kareben padha ditulak Ratu ing Kartosuro kalenggan iki arep ngagem panguwasa tunggal. Ratu yen ngagem panguwasa tunggal iki ora sanak, ora ana kadang, ora ana garwa, ora ana putra. Prisa, ngerti? Lajeng kersa dalem. Buker, injih, dimirengke ya. Injih. Dimirengke kabeh wae. Kareben ora padha dituntu karo kawula ing Mataram Kartosuro sakukuban. Merga Rara Rembah putrane Dimas Pangeran Puger. Karo Sukra yogane Kakang Patih Sidurjo.
bisa nanggep wani karo Ratu ing Kartosura. Sesuk-esuk bakal sunaken pidana pati. Wah, sinuwun